lenggah nyoeng kang pra saya gawe ademe rasaku jane. Mbak Yumu wis lunga kok diajak. Wah, ten pundi kesah ten pundi? Aku ora ngerti kaya wis patang dina kepungkur ora ana kabar. Lah mergane nopo kok mboten enten kabar? Sajake purik ya. Ora kok. Ora. Nggih kadose nggih kok. Kok purak-purik wae. Lumang saku kok seneng nek ana wong lagi nandang susah iki.